Ora Bu. Dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika Paduka. Mriku wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Menapa mriku tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Kakawu Prabu Jagatdewa Bathara Yayi. Nadane kang rangka ing mandura nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Awon sae lepat restu mriku timbalana menapa wigatosipun. Menawi sekenipun sedyanipun menika kala wau sae Paduka Jayi Prabu kedah nglenggahi Bawa Leksana. Nanging menawi namun badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura. Kula ing badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Jayi. Kasinggihan kula trilenggahi ing langkung Mrayogi. Kula nuwun sampun mboten kirang Mrayogi. Kisana. Aja kira ingsun tumambu. Yogi lagi sepisan iki ingsun wanuh. Kisanak Nalindra utawa Kisanak kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya mula kangge matur marang Noting Astina Prabu Duryudana nunamit pasang kali mantabi tinebine kula deni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa. Menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Ora ana luring sun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang kondhang kawenang-wenang jagat nganti keberbeken marang umandhanging Nata Ngastina Prabu Duryudana. Waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Diweji menawi Paduka dangu dhateng kula. Kula menika senopati saking negari Bantarangin. Abdinipun Prabu Bandung Naga Sewu. Ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun senopati Naga Pratala. Senopati Naga Pratala. Kawula nuwun kasinggihan mekaten. Ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa timbalan. Sinuwun sembahan kula. Wale-wale menapa sowan kula ngersa Paduka Sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti. Dungkap angga kali. Mugi dadosna ing kawuringan. Bilih sowan kula dinuta dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nawala kasinggihan mekaten diwiji. Yen to pancen kaya mangkono para gage. Kaya ngapa nawala saka Ratu Gustimu ingkang aran Bandung Naga Sewu? Haturno marang panjenengan ingsun kula aturi nampi diwaji mula kagi caosno haturno marang panjenengan ingsun niki ngestahaken dawuh cemangkah kangkro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kumaludo kuntur ketop lumembak penyukang kumambang ing om pusti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katuraken dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala dupi dumugining pada ngandhap piyambak wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu nedya mbedah negara Ngastina. Dadya duka yasipina Sang Nata Prabu Duryudana. Nawala dipun sebit-sebit katingal anggene abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Jagat Dewa Bathara. Tatanan Ratu Gustimu jenenge Bandung Naga Sewu teko kemewat kaya regem jimat kaya undilan panindilan wesi abang isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya bondo ratu mboyong putri Kakawu Prabu kados pundi Prabu Bandung Naga Sewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken weh lah iblis lanat tukarepe dhewe
kedai Wimaros maning jajalanan sekretaning bawana iblis. Eh, Naga Pratala, wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa isine tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gusti marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jonggo kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipun. Sasampunipun maos nawala kula aturaken dhateng sanesipun Sanata Prabu Duryudana. Naga Pratala, wonten timbalan. Lek ngomripanmu gani naga bokmu. Isining nawala cetha banget Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu. Nedya bedah negara Ngastina. Mboyong putri Ngastina Banda Ratu. Tegese ngias marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Ngilani dadane wong Ngastina. Nek pancen wis diajak perang gedhe. Ayo, kon sumadya to. Prajurit saka Banterangin. Kula tri medal Jawi sinuwun. Jadi, kelan ana kula madal pasilan. Dinten samangke kula badhe mapakaken kridhanipun Bandung Naga Sewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kula wau. Mboten narimake ngatasipun wantun ngancam dhateng negari Ngastina. Oh. Wah. Kabeh para prajurit wis padha samapta ing gati sawiga ing diri. Naga Pratala. Wah, wonten dawuh sinuwun. Misi dhateng pisuwanipun ing abdipun Naga Pratala. Persasat kaya wonten sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Nggonku ngenteni marang sowane Naga Pratala. Dinemune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsane ingsun. Monggo tak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana. Wis dadi tekating Bandung Naga Sewu. Yen pancen alit Durung Ngastina ora menehake negara Ngastina. Wah, nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal tak lakoni. Pancen bener ngono, Nger, miturut aku. Duryudana. Wis dadi tekating Bandung Naga Sewu. Yen pancen alit Durung Ngastina ora menehake negara Ngastina. Wah, nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal tak lakoni. Pancen bener ngono, Nger, miturut aku wong Ngastina kudu dielingake. Ratu Ngastina kudu diumutake mergo duweni watak angkara budi candala. Mongko kabar sing tak tampa Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa pewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandani. Kewajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penemban guntur geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? Niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sakandane pisan bakal tak kunjara. Kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara budi candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan sprene kok durung ana sewane Naga Pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon sinuwun mbok menawi mangke mboten dangu malih. Kadang kula yayi Naga Pratala tumuli sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diwaji. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngarga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Ong dereng antos paripurna mbal wacana kasarwi ingkang bletek-bletek nenggih Sang Naga Pratala Senopati Bantarangin. Mangono pantas maraning driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggali diwaji. Thank you.
ragat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempet kempet dosang reknaning bawono ongong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong Nogo Pratolo wonten timbalan sinuh kabar kawusanane piye nggon ndautus bawan ngersaning Nata Ngastina Prabu Duryudana nyaosake nawala saka Ratu Gustimu panjenengane ingsun nitik lekering pedana sasampunipun maos tuwin nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng abdi kunjung sinuhun Prabu Duryudana sajaipun Arindra Ngastina duka yayah sinipi Ketidik nalika semanten kula dipun tantang dening Narendra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang suraosipun menawi sinun Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridhanipun Nata Mandura negaring sira badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan Kakang Naga Bantul ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandheng ana ing pangucap. Ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu niki. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Pratala lan Naga Bantul. Jeblos gelar papan pancen wis mbok niati ento bakal bedah negara Ngastina. Ora bakal tak silaki. Kowe sapa Raden? Takon karo aku kadange Nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu. Aku peranganing para Sata Kurawa, kowe Naga Pratala Senopati negara ing Bantarangin abdining Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Ayo, mbok wenehke apa ora negara Ngastina?
ora mbok wene iki aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa satus cacat boke pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanindra tersiap bang. Kowe iso ngalahke Surtayu Keduga ngukup negara Ngastina. Maju janggal untapke nyawamu Raden Surtayu.
aku Naga Bantala. Kadang itu Naga Pratala. Wah. Prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah jajamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Oh, ayo le. Ora apa-apa. Oi. Sopo Naga Bantala. Kowe sapa? Suwatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone Jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, eh. Ah. Ora apa-apa. Eh. Ora apa-apa. Sake kablawilan panusmane jajalanan wanyal bedah negala ngetina Jawa kowe Naga Bantala wis apa kowe pilangan ing kula Raden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati iki nek perang kalan arep karo mungsuh aku. Ayo ungalno diajamu wis ngalahke aku bumi langit tangkep. Aja combong, aja umuk, aja takabul. Apa takabul? Takabul ki apa? Takabul. Rek kok keri, lha campuni elek. Kowe mungsuh Dulma Gati kelakon entuk mungsuh. Bisa nyerake Naga Bantala bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakale kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagae. Paten ana aku, modal dening aku. Ujar. Ayo modal ora kowe. Wis jan tak anteng kok aku mencelat yo. Kedua, kedua yo. Ah! Ujar. Ah! Wah! Iki lunyu apa yo? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ringkih. Ayo nggawa gaman. Enteni kene kowe Naga Bantala combong banget kowe. Cengit ta wong combong. Pamel kowe. Pelacok bendho ndasmu. Yo tibakno kuwi nganti iso gawe tato sirahku, aku meguru karo kowe 20 taun. Yo. Kowe duan ana menungsa kok combonge kaya ngene. Gusti kula nyuwun pengayoman dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula jeng ngaculaken tiyang combong takabul meniki. Nami Naga Bantala mutiar, mutiar, mutiar. Ayo. Wih, dan metik metu geni ini lho. Cilah apa wih? Ayo, golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundul. Gelaji ndasmu tibano. Iki tau tadi gue ketok wit kambil. Tanpa selet. Tanpa macet. No, gawe tatu meguru karo selai taun. Oh, modal kowe Naga Bantala. Tibakno. Iya, iya. Beda. Apa kuwi? Cetok. Iki tau tate nggo golek gang cilik entuk 5. Yo tibakno modal. Modal, modal edan ora apa. Telakil iki Naga Bantala. Kowe iso nampani
pucakaku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung jugluk tebleke bokong iso abang. Tenan aku lah ngapusi aku. Nek tau tak coba bola-bali. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tibano. Kampleng cuwalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan pucaka gak ono pucaka. Ayo naga bandala. Aku perjulit kadang noto. Apa bentuknya kaya ngene, omong aku cilat. Neng aku sedulit cinun pelapu dulu dono. Neng nanti kue olah gelem mundul seko pabalatan. Aku kalah kalau kue bumi langit tangkep hilang bebalak. Naga Pratala dipun ewangi dulure lanang jenenge Naga Bantala. Lho sumanggaken. Mati kula, Man. Prajurite Bandung Naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa mosak masih ora karo-karoan mundur mawon malah prayoga. Ayo arene ndi ayo. Mesake sing jupuk. Jengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Mas. Ayo. Lumangsa kula kin mau kowe ngudat, tudut-tudut. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ayo. Nanti kula uncal keteng buli kelil wong njukuk kula mungsu sapa Naga Bantala, Man. Naga Bantala, Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Mosok wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula njukuk pucaka pusakamu bendho. Kula tutuk kecilai Naga Bantala gak apa-apa. Kula njukuk gelaji Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kulo glajek kecilae gak popo. Kulo njukuk cecok. Weh. Kiai Laden Tungkat. Heeh. Niku ya gak popo. Telakil kulo njukuk pusaka kulo tinggalane putu kulo, Mbak. Lho. Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kulo gebuk kodhok telu mati baleng, Man. Kan omah kula sajeni kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Sik, Man. Legon kewan cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengene gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Golekke. Wong klebon kewan kok kon goleke iki nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telahe dicuthik.
lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun man lo cuma enggak akan man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin, Bantarangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Pratala ampun, naga Bantala ampun. Niku nek jurung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung naga sewu, Bandung naga sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis ana mundur, nggih. Sapa sing arep maju? Do. Orang kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Sesapa iku lho dada di tukang soso sote iku. Wong niku jenenge Dodo man. Oh. Apa-apa padha lek kami sosolan. Tukang sote kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning suwe-suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbuka wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Mbila kula nek mesen manis ta, Man? Manis. Neneng gini ku, nenek omong kah kami sosolan. Jinjilih, cacase. Ya wis ben malah, kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Mumomong suwe kawan. Ngestina arti bedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejejejejeleh nyawang gegegelaring jagat ees seming rembulan. Prabu Bandung Naga Sewu utusan sinopati ini jenenge Naga Pratala. Edian. Nono Naga Pratala. Pon perang. Wis. Sesing maju. Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartawarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kok kan cangkem. Heeh. Nini kok neng kok kaya ngomong neng rara tau tuntut mantang rata rara rangsel rampung. Kau yang remaju. Nono go Pratala, nono go Bebantala. Merasa ndungkluk to, Cit. Merasa isin. Kang ono kuwi disyukuri wong ya di paringi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat ta. Isin kula men. Merasa isin. Ngono kuwi iso ditambani. Carane pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu. Engko ra le omong ra lancar. Bapak bajigur iki. Di rungokke tenan kok susah sampeyan dhewe. Nono go Pratala, nono go Bantala. Ora ngerti kridane Raden Harya Citraksi dalam kurung Dodo. Kelakon mati dening aku. Iki sapa biayaan iki? Cenanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek. Cecet celekno mripat. Jejejeje jerengan kuping. Iki kadangnata. Kadangnata negara Ngastina cecet celekno mripat jerengan kupingmu.
Raden Citraksi. Wah, wow, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keboro nyoto. Dasar keboro nyoto. Areng apa mrene? Nglang-nglang. Nglang-nglabrak kowe. Kok gegelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Klakon. Waduh, lah omongan ruang megap-megap meniki malah ngambet dhewe aku. Kowe pilih Bali apa tak syuting? Mimi-mimi ya. Iya. Aku ora gelem Bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutho waton. Bondan tanpa aku. Ngeyel kowe. Apa kelakon aku yang bakal ngundur ke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan kowe. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, kelak. Alon-alon. Rasa kesusu mengar sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki mergane patimu. Yo kaya ngopo? Tanganku tiba ning sira muki kekeprake majek terus drame makder neneng iki kok ora padha coba tak jajali rasa ku gamelan yo iki mergane watimu telat kok ora diperiksake lha ya kuwi. Dalange wis kesel iki. Kok ora gelem ajake keprak karo mama yang. Ayo mbok menawa. Mama. Wo dan jarak adoh. Piye? Coba kowe. Nek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Jan, saya suwe. Kok ora gatho? Coba aku. Sejajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. So, sorry man.
milih perang. Ora sukses. Kok ora sukses? Ora gelo. Kok gelo? Ora wis mangkel. Tantangan. Karo Nogosari. Dudu. Oh. Sapa kae? Nogo Bantolo. Terus. Barang wis kedadean, kuku kula ngantem niniku. Anggere tangan kula tiba teng sisi sirahe naga. Bantul iki kudune keprake mak jek. Apa? Sing makdes. Dram. Drame makdes. Ning mboten. Apa iya? Yakin. Oh iya to. Kudune lak ya bareng main kompak. Mboten, niku ora bareng. Cetone kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora surat do disetujoni. Wih. Kula ning ngantem lho. Dis ngantem niku keprake ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba ra percaya, Man. Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sira sampean. Niku lecoe lagi macet. Dis ngoten. Apa iya? Domangi kok. Sopo nggih? Ya. Ngeten iki lho, jarake suwe banget, Man. Agene bareng. Wah, nah wis. Ora kom. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jejebul ora dong iki nya enggak jalan. Mah pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah iya wis ben pripun, Man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dimrateke nek ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula panjenengan kula maju ngententeke wektu mbok luwung sing kawogan mawon. Bawa Durna menapa kok Prabu Mandura sing wis aguh nrenggalang iki rijaning Naga Pratala ali Naga Bantala. Kakang Durna, pripun Mate? Urawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Maringipun. Sampeyan nek mboten maju mboten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat karo aku aja nglakon dolan cundha maneh. Tokang ngira wangsit pindho kumbang ngacaping tawang susu angin ngending kone. Loh iki sapa iki? Wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah, Begawan Guntur Geni? Iya, dasar kepara nyata. Kowe pendhita, aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang mrepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampeyan kuwi Brahmana, pendhita resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan. Mongko ingkang aran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi kepena barang sing nyata. Elinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing watak ing Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe.
kowe arep mateni karo Naga Bantala lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata Cunda Manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang pewaler ingkang wis dingendhikake dening para Jawata. Ngrumangsanana yen to Cunda Manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu mergo nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran. Mergo nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata Pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunake pusaka Cunda Manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to Cunda Manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamake marang wong ya kudu ingkang sak bobot, sak traju karo kekuataning Cunda Manik. Aja nggok mbok mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake Cunda Manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama ning awake Begawan Guntur Geni, aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggap guru ingkang banget wajib tak tulak, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Wis anak. Kau sitik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Manungsmaning jajalanan sukertane bawana iblis. Oh, menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging isih seneng leleh-lehke karo pendhita liya. Monggo nanging pendhita sing jelas jenenge iki kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bejamin. Tegese rembugane kang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetokake Cunda Manik arep mbok go mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Ora sah dadak kowe rumangsa ndak ilani dadamu. Ayo ndi Cunda Manik tak tadane dadane Guntur Geni. Mati dening aku. Mula ta mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh iki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndek niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kuwe ngamuk unggung Sultan Taha Nirbaya Nirwikara argahe pepantine anakku loro Naga Bantala lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya Cunda Manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok dengdeng ibarate kaya kendang. Nanging bareng mbok gunakake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Ilang ati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuane gak sajak ya ampuh ra jamak-jamak. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing daya kuat. Duwe daya kemandhen pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandhenan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namakke pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinudrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning mergo uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat.
Betung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Bagawan Duno. Gane aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau satraju. Ngono to karepmu ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan sangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan cempala driji. Tibane nang ndi? Sak karepmu ngono dibake nyotam panono. Wanya! Ger sampean. Munya pendhita pengpengan mungsuh Begawan Guntur Geni sampean ora iso suwala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Cih yo pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sak sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta Jempala. Asta tangan jempola driji dibani nendi sakarepmu ade yang Dik Patih pripun kok ngoten to kula niku gumun karo pendhita niku le pinter ora sombong ora umuk tur yo cekatan niki napa asta jempola asta tangan jempola driji dibani nendi sakarep-sakarepmu yo aduh kok cacas-cacas sampean kula gumun karo pendhita niku sampeyan iku mesti atungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta jempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Saremu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke. Niki napa, Dik Patih? Cokor kirek. Hus. Niki napa? Cokor kirek. Mbah Asta jempala ta. Sampeyan ming ajeng bales kula ya. Ah, gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semanggaken, Ger. Maning jajalan atskertaning baune iblis anak. Walah ta. Lah kok jebul kaya ana kekuatane naga bantul naga pratala. Kamimbuan ana menungsa tuwa, pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa di karo kowe? Eh, pendhita, naga pratala, Prabu Bantung naga sewu, kuat nadai Kyai Alugoro aku mekuru karo kowe. Wong gagah pideksa anjlok nganti kaya lindu gawe kaget. Prabu Bantung Naga Sewu. Lho. Prabu Bantung Naga Sewu dasar Purnyata. Ayo ndi Prabu Duryudana? Ora gelem teko ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ing bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kono gem jiwat kowe wani dalem siap bang. Ing atase diapure mung kaya kowe kok. Arep ngukum negara Ngastina. Ayo, paten ana Baladewa. Kukupan negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, mati mereka. Orang lakon tinjau kakak. Oh,
Yai monggo. Monggo Yai kula aturi pindhah. Kula aturi kesah ing negaring Astina. Kula aturi masrahaken Praja Ngastina dhateng Prabu Bantunaga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kan Prabu Bantunaga Sewu. Ora, Bu. Kula menika Narindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negaring Astina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku karo ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujute? Duryudana mangke kula ajeng depani negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bantunaga Sewu? Panjenengan boten ngemuti dhateng lampahing ing ngamandhining raka ing Mandura. Kula kemawon kalah kalian Prabu Bantunaga Sewu. Menapa malih jenengan dika Yai Prabu Duryudana ingkang slamipun gesang boten nate adu atos sing balung leting kulit. Yai, sampun ngantos menawi panjenengan kapikut dening Prabu Bantunaga Sewu. Kula ing badhe nyuwun sejata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Iki sing jeneng Prabu Bantunaga Sewu. Ora ana liya ya aku Nata Prabu Bantunaga Sewu. Kowe ngeng bakal ngukup negara Ngastina. Mung mergo saka pokalmu ingkang duweni watak Angkara Budi Candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Petunganku yen to ratu Ngastina sak kurawane sirna margulayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara kemewat tujamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah kelakon kene panjang kapah. Naga Bantala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane. Ibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan. Gegedhe nempyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene. Kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dinemuni kekuatane ora sepiro. Naga Bantala wonten dawuh. Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bantunaga Sewu. Oh inggih ngestakaken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana mengko bakal ditimangsane kula pateni Duryudana. Thank you.
te pusa uyon Winastan pertapan Sanggar Waringin. Sinten kagamat dening pertapan Sanggar Waringin. Menika ta warnane wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ing para begawan tunggul wulung. Sawetawis mesanggra wonten ing pertapan Sanggar Waringin. Lenggahing Gunung Himawat kanthi alasri lampun kadulu sakadhaing para santri mau jejanggan indung-indung ulu guntung yang begambir belabar yaya samudra datan potepi parandri sang wiku dibyo genyo sawetawis lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin parandri datan keparang amadhara pangandikan nalika semanten nampi pisuwanipun nenggih Raden Anoman Yorsi Mayangkara ndadosaken kejut dening galih sang tapa begawan tunggul wulung parandiring mangke kaselak notoling raos sandhang usuhanipun Resi Anoman sigra murwani pangandikan sang begawan tunggul wulung teka kok mangono wijiling pangandika sang tapa ing dering kababaring lisan thank you.
Den-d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 en
Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Capet-capet kula menika kemutan dhateng lampahan ingkang sampun kepengker. Bilih wonten satunggiling senopati agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marting jagat. Ingkang wujudipun wanara Kusika Seta ingkang tegesipun wanara ingkang kulasipun pethak. Ingkang kalukeng rat anjayeng bawana malah katelah sami mestani ingkang winastan Gembong Mangliawan. Kula nuwun sewu, sampun kinten kula menika keminter. Dene kula wantun nambat Kangjeng Andika ingkang sowan wonten ing pertapan Sanggar Waringin. Menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman? Lun sewu penemban, jiwa kasatrian sampun kula tilar tebi. Sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabad-abad ingkang sampun kepengker. Samangke kula sampun ambrah mono wonten ing Kendali Sodo inggih wonten ing Kundalini peparap Begawan Anoman. Nanging panjenengan senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten mboten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang Kusika Seta ingkang abdipun Anoman menika menemban. Ilah, oh Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejuglukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madi. Dene kula karawan satunggiling senopati agung brahmana ingkang Kuncoro Anjayeng Bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sodo. Inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara. Kasinggihan mekaten penemban. Namung salebetipun bombong raos sing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula sarta gumun dene Jeng Andika ingkang sampun aglar brahmana mongko sampun mataun-taun Jeng Andika menika ngrasuk kabrahmanan teka rawuh wonten ing pertapan kula
lampah sesedoan menika mengku suraos ingkang kados pundi Raden? Nuwun sewu Pramban. Sewu Pati Agung Pangaksami. Dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin. Dinten sak mangke astining manah kula namung badhe kepingin lan kepareng boten kepareng. Kula badhe ngaut pepodo paduka Pramban. Tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka Pramban. Tunggul wulung. Mangke rumiyin Raden. Nyuwun pangapunten Pramban. Panjenengan menika Brahmana. Mongko sampun dangu anggenipun nagelar Brahmana nanging sabab menapa teka panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula. Mongko kula menika namung pandhita saking gunung. Panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki mboten wonten. Kula nuwun pangapunten. Inggilan cendhek ing ilmu menika mboten katondo wonten pun dilenggahing Sang Pinandita kala wau. Nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krana menika pituduhing Jawata kula kedah suwita dhateng paduka Pramban Tunggul Wulung. Mila kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka Pramban. Nuwun sewu. Mboten ateges kula menika anduh dhateng kepareng paduka. Nanging menapa dipun keparengaken kula menika nodi dhateng batosipun Raden Anoman paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa sangunipun tiyang suwita menika menapa mboten perkawis bondo donya mboten mboten perkawis kula menika sangu Mas Pijis Raja Prana babar pisan mboten namung kula menika sangu kapitadosan dasaripun menapa teka sangu kapitadosan amargi menapa kemawon menika menawi mboten raos wonten raos kapitadosan tartemtu mboten badhe wonten ginanipun nanging menawi raos kapitadosan menika kula tandur lebet wonten salebeting manah kula kapitadosan paduka lan Pramban Tunggul Wulung tanwandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakapi dhateng gesang kula Pramban menika leres upamiya Resi Anoman menika kula dawuh supados mlampah ingkang tebih kula sagah mlampahi. Kula dawuh supados njegur telenging samudra kula sagahi Pramban. Menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula nggih Pramban. Miturut dawuhing Jawata Anoman kedah suwita dhateng Pramban Tunggul Wulung awit kula nuwun sewu. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged suwita dhateng Pramban Tunggul Wulung sak mangke mboten kita namung sekedhik mboten kita namung sak pro pintenipun kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing Sanggar Waringin peparap begawan Tunggul Wulung Pramban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Pindha kumbang ngajaping tawang susuh ingin ngendi nggone Ong miyang kali ing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit Ong ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun Tunggul Wulung mboten ateges kula sampun tanggap namung menawi kula wantun arbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang imanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lair lan batin kula Pramban paningalipun Raden Anoman tumrap ing abdipun begawan Tunggul Wulung paduka menika mboten pandhita limrah nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa satu giling Brahmana ingkang badhe matedhaken kanugrahan. Mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng Sanggar Waringin ingkang wigati. Mboten kita namung sekedhik mugi kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta Pramban. Kung mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Nggih. Raden Anoman menawi tetulo mekaten. Sak mangke kula mboten badhe atur dura. Daran menawi kula wantun dura dhateng jengandika Raden Anoman. Tan purungo namung badhe tetel kabrahmanan kula. Menapa ing sampun padha aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget. Jengandika Raden Anoman kepareng ngrundani pertapan ing Sanggar Waringin.
kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing sanggar waringin ingkang pantes sak pejagong kalian kula lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kalian pun begawan tunggul mulung boten ateges kula utusan dhateng jengandika Brahmana ing Kendhali Sada namung gandeng jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng tunggul wuluk ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng jengandika Raden Anoman menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat gandeng menika wancinipun sampun bedhug kula badhe manembah ing wanci bedhug Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing sanggar waringin sampun ngantos wonten dom sumur ping banyu telik mangindrajala ingkang marujul saka selo-selane garu prasto dawaduka kula nyuwun pamit madhal pasiran penemban ing atos satos Raden Anoman iki penemban matur sembah nuwun kepindhan. Pracanda Seta cecak rawon cecak rawon cecak rames ing ladal wis seta dawuh pengendikaning sang begawan tunggul wulung wis nampa marang suwitaning senggono monggo aku tumuli didhawuhi supaya ngrondani marang pertapan ing sanggar waringin ya ana pacoban ingkang kudu tak tampa pangasah pangungkaling kapinteraning Anoman dawing begawan tunggul wulung Raden Anoman mesti wae wis ngerti sapa ingkang pantes sak pejagong lawan aku lan ora pantes sak pejagong lawan aku mula sapa wae ingkang bakal mlebu ing sanggar waringin aku ingkang bakal nintingi pantes lan orane sak pejagong lan pepundhenku begawan tunggul wulung ing kene bakal ora tak tinggal pertapan sanggar waringin ndak nampa dukaning begawan tunggul wulung.